Wis coba cepet lek dengi. Eh, oh, eh, oh, eh, oh, eh, oh. Ingkang bilih duet kali Mbak Silvi. Monggo. Kerjane mboten kula. Iya iyo. Iya iyo. Iya iyo. Diucapkan selamat siang buat Bapak tim keamanan untuk siang hari ini yang rapuh mengamankan tata tertib masalah. Wis katangon kula nganteni diko. Alah apa gombal? Boh tresno nanging keloro-loro. Ono apa piye? Tekanku jebel kowe Dek Silvi wis ana sing duwe aku bingung kok ngene dadine.
dewa